Sukara Akarana Karhat Margi Dewi Sinau Prasmine Kita Sinupa Sinukata Breka Tato Pakar Tidak Ilmu Lukup Ratu Prapneng Tanah Jawa Eda Edi Ngebar Maya Bapak Srenge Pinoko Tondo Yekti Teman Pensa Tasah Sinupyo Supyo Kumpul keluarga Pondok Buyung Sato Rukun Akeh kang padha salamat Aku ucap tetupah Sugi Ayah
What?
awas awas. Woi. Ya, oh iya. Woi. Awas. dangdutan Mbak, iki pokoke rasa tani MC-ne ora teko MC-ne. MC-ne mboten tulah lah jenengan. Barekah. Oh, lanjut. Wis pokoke waton pancal. Waton pancal, lanjut. Lagune napa Cahayu, ayo. Lanjut. Nembung karo etane iki. Pokoke rasa nganggo pekewuh enak kurni. Oh, rasa nganggo pekewuh, duet le jenengan ya. Heeh, yo. Yo lintang asmara sih, yo. Oh. Ajar ya Mbak ya. Nggih. Urut ke pojokan. Enggak. Pokoknya ajar nyedak penyanyi. Oh lanjut. Lagi kak yang nggawa anak akeh to mriki nyenengani. Iki melu iki urung kabeh sing melu. Oh, urung melu kabeh. Omah jeh telu. Oh, nggih. Iki kita terhalang sama ini. Untuk mriki mawon. Pantoro ratri mung eling mati seati setiaku so aduweni marang sang ya sulas.
iki balane sekon nol iki. Dari nol lagi. Karena kok 10 tahun ora rene. Ora rene. Ya biyen jaman 2013 yo blas ra rene. Ono. Dadine penyerang ya. Jadi Bangga Utama. Kehadiran Indonesia ya. Kehadiran Indonesia. Asik. Siang Toro Ratri Mukele manis sing ati setiati bisa aduweni marangsa ya sulat lahir batin kudu itu lahir batin ayu tresnamu kinaryo susah tro nikah Gumanti Mbak monggo nyanyi bapaknya. Iki niki malih duet boleh? Duet meneh wae. Waduh, Ditanjak. Sing iso ae lho Mbak ya. Oh, ditanjak ki lho Pak MC kondang ning kene kok. Murni jare entek-entekno. Iya. Wah, kok dirasanya sitok-sitok. Dirasanya siji-siji ya, Mbak Engko. Ken roto. Wis pokoke beneran aku bar jamu kok iki. Papat entek pokoke. Injih. Gusti kula paringa usada rembulan wayah kebaikan kasih ati
sapa ya murni ra apa-apa tinggal ra apa-apa sing penting panggih.
Bangsat Bukbara Rawuh menika wau beksan ingkang sepisan sami kanca-kanca Turang Utama ingkang wijil saking Malang ke Malang Klaten nggih Pak nggih. Nggih. Nggih mbok pilih sampun samadya sedanipun ing samangke tasih kepareng ngaturaken bapak-bapak ingkang salajengipun. Oh, nggih. Nggih, nggih.